Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun kalawan nyebut jenengan Allah. Ar-Rahmani kang maparin nikmat gede ya Allah. Ar-Rahimi tur kang maparin nikmat cilik ya Allah. Iklam ruhan sira andal awami laing satuhune pira-pira amil pindah wiing dalem buguh nau. Miku amil neneku 100 amil lepji atun sawiji amil lepji. Wa maknawi atun nan amil lepji. Belikin kopi mel. Nan amil maknawi. Opat. Wa man ya tun nan amil maknawi. Lepji atu naka utawi amil lepji. Minha satengah saking 100 amil. Kaladur baini ku tetap ingat hasarang dukuman. Kama iatun sawiji amil lepji sama i. Pakia siatun lan namil lebji kiasi fasa fasa mai atau kau tawi amil lebji sama i minha setengah saking 100 amil kahadun ikusawiji watis una lan 110 amilan apane amile wal kiasi atau lanu tawi amil lebji kiasi minha setengah saking 100 amil sabatu niku fitu wal maknawi yatu utawi lan utawi amil maknawi minha setengah saking 100 amil isnani kuroro watu tanah wa'u lan den warna-warna asamai yatu opo amil lebih samai ala salah satana saro ingatasi tanggulas warna pane warna ne annau ul awalu utawi warna ne amil lebih sama ikang awal hurufu niku pira-pira huruf ajuru kang ngajerakan ya huruf alisma ing isim fakot balaka wahia lan tawi iya huruf sedukkan aja tisata syaro sedukkan ingat tisata wulas iku sang awalas harpan apa ne warna ne albau sawi jiba wamin lan lafaz min wa ila lan lafaz ila wafi lan lafaz pi wahan lan lafaz an wawawul kosami lan wawu kosam wabaul kosami lan bak kosam wataul kosami lan tak kosam walamu lan lam ruba lan lafaz ruba wawawu lan wawu ruba wala lan lafaz ala wal wal kafu lan kaf wa muz lan lafaz muz wa munzu lan lafaz munzu wa hatta lan lafaz hatta wa hasya lan lafaz hasya wa khola lan lafaz khola anna us